Gareng Petruk Sumawono Bagong tansah suka marwoto suto katon jumplang candrane. Kacang neng pasar legi toko kacang neng pasar legi nonton wayang neng RRI Jalalilo udan grimis. Oh, wis ora tuku ta? Heh? Tukune mengko. Tiwas aku arep tuku. Heh? Ngrung. Udan grimis. Payunge semplok. Blas. Wah, kaget tenan. Wah. Tang tenung cek. Gandeng gratis sing nonton ora ilo. Ki mau jenenge ana senggakane ta? Piye? Jolalilo. Hah? Jolalilo. Aku nek kelingan jolali lho ki aku ki terus kelingan jaman bojoku mbiyen isih dadi Swarawati. Hei, wong telu iki lho yo. Mangkat ora bareng kuwi lho. Lah wong kowe kuwi tak ampiri malah turu. Lah sak sriki aku lho ya nyantai dhisik ngelaras lah kok malah tangi-tangis do ora enek kabeh malah teko kene. Lah ya wong jenenge iki wong nek nganti engko kedhisikan karo jeng Resi. Heeh. Resi Gotomo le jogo iki lho. Nanti tindak kene Badar terus tindak Rene ora yo cilaka. Ora enek salah siji rek yo Kisro. Aku ki sangka leku kesusu ngepit aku. Terus banter banget. Wah, ning dalane nggon Buangjo kuwi enek bis banter banget. Tuwer. Oh dadi le jomplak mau mergane kowe nabrak bis ki mau. Sing ngomong nabrak sapa? Lah ki mau mandur. Dia ki gludok. Lah ya ora jomplang to ki mau terus dikaei gending jomplang. Aku terus bablas meneh. Bablas. Ning Bangjo sandi rumah sakit kuwi. Heeh. Enek angkuta. Bus. Bus tabrakan. Udan. Lah kene akeh mung grimis kok. Mergane gratis lho penantange ra umum. Ora le masalah gratis e. Mergo sing kepala ngrawuh iki pecinta budaya kabeh. Oh lah luar. Lah ya, senadyan to gratis nek beliau-beliau itu tidak mencintai budayanya, enggak mungkin kaya-kaya rawuh. Wah, luar biasa. Tepuk tangan.
Ini salah satu sinergitas. Nah, antarane budaya apa? Sinergitas. Iki wis do nggawa tas. Lah iki nek sekolah mbayare katul ngene iki lho. Lah iki ngopo? Sinergi iki antarane kesinambungan. Nah, mbok yo omong sing bahasa Indonesia. Ambung-ambungan tamu penontone. Wah, nganggo bahasa Indonesia sinambungan. Oh, kesinambungan, keterkaitan antarane pandemen sambung. Oh, keseselan in dadi sinambung. Oh, padha karo sapu, keseselan ngin dadi nyapu. Oh, ngono. Lah ya kuwi jeneng barang diseli kuwi mau. Trek tonton muat roti. Semoga penonton banyak rezeki. Amin. Beton isine nongko. Apa? Lah ya bener ta? Pikir parian apa? Penonton podo nyoto. Egang. Mergane ana lho penonton sing ora nyoto ki. Kok ana? Lho, ana. Penonton ora nyoto ki terus kepiye? Neng nggon siaran? Heeh. Upamane neng nggon radio? Heeh. Sing nonton neng omah. Oh, pendengar setia. Nah, kuwi lak ora nyoto. Ora nyoto. Ning ngrungokke ning weruh. Imajinasine membayangkan, wah, kae petruke bagus, garenge bagus, ning bagonge sok elek lho kae. Ngono kuwi. Lho, ki antarane drone kok sok keplatok-platokan ya ngene iki lho. Wong kono wae bar parian aku kurung kok iso ora dikekrek iki lho. Ayo. Iki merak gendinge jomplangan. Heh? Jomplangan ya no pariane no. Apa iya? Ah iya no. Oh, iya. Iki mendekati no nenane no. Sok Senin iki lak Idul Kurban. Ayo, iki hubungane karo Idul Adha. Oh, karo kurban kuwi. Hari raya besar. Tuku sapi dinggo kurban. Penonton RRI memang menawan. Tuku wedhus. Kowe mak tuku sapi. Tuku sapi. Iki kurban iki ana, sapi ana wedhus. Tuku wedhus. Dinggo kurban. Iya. Dasare bagus. Toro rupawan. Iya. Iki termasuk penonton iki. Aku nang ya tak tuku. Tuku sapi. Aku wis tuku sapi kok malah melu tuku sapi to. Entek. Mbok ya tuku liyane sapine entek san. Lah nggo kurban ki ya sapi karo wedhus. Lah ning wong kan kowe melu-melu wong mbok inisiatif dhewe. Tuku wedhus. Kowe pondhe dhuwit. Sapine wis dituku kono, wedhuse dituku kene. Lah aku kurban apa? Ya jarar kurban. Terserah pokoke kudu kurban. Kurban perasaan. Dadi kudu enek candane ya kurban. Jangan keluwe lawuwe teri. Iya. Yen aku milih ya kurban sapi. Ning aku tau ndek mben iki tuku sapi ra iso tak nggo kurban kok. Aku tau ndek mben iki lho. Tuku sapi ra iso tak nggo kurban. Sebabe sapi tank. Kae safety tank bukan sapi tank. Ngolele muni iki lho ora ket. Kok iso kurban? Lah ya ki merak le ya kurban to. Tuku kok tuku. Mak sapi. Jangan kluwe. Lawuhe teri. Teri. Ayo. Yen aku milih kurbane sapi. Ana kurbane to? Oh iya. Lah iya rumangsane padake cah ra iso. Aku ki sing dhisik ngopo? Oh ya. Ya tak mara. Si donggo kurban kowe? Ora. Piye? Ki aku nagi. Nagi apa? Nang pasar. Aku malah halo. Ngopo, Mah? Bojoku. Ngapa anaknya nangis? Jaluk apa? Jaluk bakso kuwi ning Sor Bantal nek di 3 juta kuwi lho tukokno kabeh. Sementing anaknya meneng. Iya.
Wong lek do sugi-sugi ra. Ayo wong kandel padake. Halo. Apa? Hah? Apa? Ya ben ketoke kaya duwe ngono kok. Lha apa, Dik? Ala yo sesuk ngenteni korban wong rung duwit kaya. Mangane daging iso nek wis bar dibeles sapine kae ngono. Sapa? Eh? Sapa? Ngopo iki ngopo to melu-melu iki? Oh ya wis. Karo bojoku iki lho. Oh. Oh ya, yo ngono wae. Sok dibumboni sing enak. Oh ya. Iya. Halo? Oh nggih, Mas. Mas Gibran. Nggih. Saget. Oh nggih, sedika dawuh. Sesuk jam 8 kok nang balai kota. Adi beleh ngumbah mobil. Mulmangsane kok. Ngene lho. Piye? Ki anakku ki wong yo, kowe ngerti to kahananku ki? Sesuk rak korban. Iya. Lah kra ya kudune ya sing jenenge wong arep korban ki genah wis enek daginge wis cetha. Kok genah entuk dum-duman daging to? Lah sira ngene iki bumbune. Sing nggo bumbu-bumbu ki rong enek. Lah terus karepmu piye? Lah aku ki kira-kira ki mbok yo ki gandeng iki entuk kira kertak etung iki kok sik entuke rong kintal aku ki kira-kira. Kowe iki maling apa jatah kondit tak goleki kertu kowe tak klumpuk kowe sak kotak karo mangsan saben desa mbok marani. Oh, lah iki war tak gawe bakso kabeh. Aku saiki njile duit lan go tuku bumbu iki lho. Heeh. Ayo. Iki desa Parman. Ayo kowe no. Nek tak cilik sapa gareng lagi nagi. Ngene wong aku ki ya lagi iki butuhku ya gede banget. Iki kan wayah pendaftaran cah sekolah. Anakku sing cilik mlebu SMA iki. Sing gede mlebu kuliah iki. Lah engko tak lebokne gampang. Kok yo akeh banget. Wis ngene wae tak kei cara. Piye? Kei cara. Piye? Ngono. Heeh. Oh ya beres lho. Lah iya, wis ngono wae. Oh. Soale aku lagi gak iso nulungi kowe ya. Kowe kaya ngono wis tak klebune engko yo wis apik wis. Lah iya wis. Tak bali sik ya. Heeh. Digenah sesuk iki iso dienggo lawuh kira-kira yo rong taun lah ngene. Rong telung pintal iki. Engko iso digawe dendeng, iso digawe rendang, engko digawe bakso, iso dodol soto. Wah, kira-kira wah, iskin iki batine akeh. Iso bersaing karo umu piro? 500 wae. 500. Lah tak kira kene nareng wae lho dah. Oh, lah ya wong bocah kira-kira ngerti wong kene lagi arep butuh tenanan kuwi tak itung iki lho. Engko nggo bumbun iki tuku ndok nggo gawe baksone kuwi. Lah nek ndok kan ra ditehi to ndok kuwi. Mirim, rica terus engko ki nek rendang ki ya mesine engko ana lek. Kowe aja gawe panas ati lho. Kene wong lagi butuh ki ora terus mangsane ki. Wah. Kok iso ana ewon barang iki lho. Wah, bakulen. Apa ki bakul mbako iki, Mamedi? Oh, apa kok, Kang? Kang. Ah. Apa? Wah, wis. Duitmu akeh men. Nah, aku ora cerita nek bar nagi. Lah ya ngono kuwi ra ya. Dino iki targete iki 3 juta. Lah kowe sing mlemplung pira kuwi? Lah urusanmu apa? Lah aku ki wong tak critani ya. Apa? Sok kurban kuwi. Calon aku ki entuk daging ki 3 kintal. Kapan? Sok kurban sesuk kuwi. Wis sak kelurahan kecamatan wis girik wis tak cekle 2 kotak lho. Ayo girike kuwi digodhok. Engko ki daging entuk akeh aku ki sing urung duwe ki nggo tuku bumbu. Lah terus? Lah aku ki nyilih 5.500 wis kurang entuk 1 juta ngono. Sing entuk daging sapa? Genah ya aku lelek mlumpukke krana-rana kuwi wis saben panitia tak undangi wis tak. Ayo sok ngenteni daginge kuwi didol, dijolke bumbu. Lah kok malah golek utangan ning aku, utangmu wingi urung sah. Lah rumangsane lah engko ki aku ki pikirku ki nek engko kuwi engko tak lei basone. Mbok kaya apa? Bakso. Wah tak gawe bakso. Heeh. Tak gawe dendeng, gawe rendang. Wah tenan Gus. Bojoku nek masak rendange wah nganti kimplah kimplah. Santene ku kentel no kae. Kowe nyus tenan. Kok tak wae kowe. Moh. Eh? Moh. Loh. Mbok yo sithik-sithik ngono lho. Bayangno. Piye?
Aku nek mung pengen bakso, tuku sak mangkok iki wis kelakon. Ora ngentekke dhuwit 10.000. Lah, mbok yo kosik to. Aku ki butuh tenan ki sesuk ki engko ki ben aku ki yo iso nyeneng-nyenengke anak bojo ngono lho. Ora iso nemeng kowe dhewe. Sing jenenge nyenengke anak, nyenengke bojo ki yo usaha. Ragat. Oh, ngono. Pengen nonton film, ya kudu ndedet. Lah iya. Tuku. Nah ngene weh. Apa? Aku titip iki. Lah ngopo? Aku tak goleki Kang Petruk. Oh. Ngono lho. Dadi ngene nek engko nek samong-samong so Kang Petruk ki apa kuwi mingkan arep nyilih arep dienggo medali balung kuwi lho. Oh. Ngene Petruk kan garane gedawan. Lah iki engko terus anu nek ketemu Kang Petruk wehno, aku tak golek silan ngono golek ono. Oh. Nek tak golek ra ketemu. Oh ya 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 ya. Ya ya. Ya. Tenan lho ya. Dadi ngene nek aku ketemu Petruk, wehno. Ki tak wehne. Aku ya goleki mergone. Oh ya. Ya. Aku lenen kan ya. Oh ya, ya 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 ya. Aku rono apa kowe sing rono? Lah kok sing nek nek Petruk rene ora ya. Wes no. Carane wes ngerti ra? Piye? Nek ditokene lho, Jung. Lho ngono lho. Ya Truk, ngono. Oh, ya wis. Ya wis kono goleki. Goleki. Ya caramu carane opo lho? Tongke ngene lho. Ngopo iki? Lah saiki wis Bagong mati mbok pateni to. Ayo. Bagong mati mbok pateni to. Ki piye to ki? Apa tak telepon kene ning kapsul sek? Kok kapsul sek? Kuwi lho, kapsul sek. Ayo, kapsul sek. Aja kesusut. Lho, iki apa pembunuhan lho? Pembunuhan piye iki aku? Lho nyatane Bagong mati kowe nyekel arep berarti bot mbok platok. Ayo. Piye tak telepon? Truk. Iki mau piye to ki? Aku ki Bagong ki saiki ngene. Pileh tak laporke ning polsek apa pileh dame mbek aku. Ayo, ya aja to tro iki nek iso ya wis tak teleponke. Halo, Pak. Truk. Anu mboten napa-napa, salah sambung. Iki Rajapati lho, nyawa lho, cane lho. Lah iki supaya ben ora konangan. Aku dhewe iki gumun aku ki ora mateni lho. Tak nyeluk wonge. Wong, tulung. Ayo, piye? Kok nek ngantek wong sak kampung mlumpuk kabeh? Ya ora mungkin wong kowe bengoke lutung. Ngono kok sing marot wong ki ya ora mungkin. Aku piye tak bengok-bengok piye? Aja. Ayo. Aja. Wis pokoke Bagong mati aku dadi kakange Bagong aku ora trimo. Kowe tetep tak pekarake, tak laporke ning Pak Wak. Aja ngono. Dame. Halo, Pak. Salah sambung. Piye saiki piye? Saiki piye? Ngene. Ayo. Iki piye? Tak fotone sik tak kirimke ning. Ayo, arek mudi. Ayo kok ngene. Tak foto. Lah, iya to. Nah, wis. Tak kirim ning grup warga sak kampung karo tak kirim ning gone Pak Kapolsek. Ayo. Ki mau aku kok ya manut men kon foto ki lho. Wis ki piye to? Mbok aja ngono ta, Truk. Wis pokoke kowe kudu tanggung jawab. Nyawa lho. Ayo. Kene weh. Piye? Iki tukokno lengopet. Terus diobong. Kowe iki wis tak telepon ki, Bu. Aja. Ya wis anu weh. Goleke ambulan. Terus saiki ambulan iki ya larang. Ambulan iki paling ora 600. Mosok? Oh, lah kepiye? Tak laporke opo piye kok? Ya ora, lah tong kok ngubure. Lah ya biaya pemakaman kurang lebih 4 juta. Bedah bumi, bedah plastik. Terus kabeh dibedahi engko pokoke. Anu wae, bedah plastik, embere engko rada gedhe ngono ta? Iya. Nah, Bagong kuwi disuk-suk ning nggon ember ngono. Piye tak tampet. Aja. Wis nyanyanya. Kowe kudu dame mbek aku. Tak kei sak yuta. Sak yuta ki teko ngendi? Biaya pemakaman iki 5 juta sampai 6 juta lho. Terus ambulane engko piye to iki? Ambulan 600 terus pas hari H mesti yo anu nganggo biaya pemakaman terus pendak 7 dino 40 dino yo tak slameti.
Dadi totale piro? Totale 15 juta. Pileh tak lapor kene. Halo, Pak. Ngene wae ngene. Rekeningmu ndi rekeningmu? Tak transfer. Panek rekening listrik iki. Rekening bang, bang, bang. Ya wis, Dang, kirim. Nah, iki. Iki nomormu rekening iki ta? Iya. Nah, iki nomorku iki. Ya wis, tak kirim. Nah. Sing enek edit piro sik tak gowoke nggo biaya saiki. Kurangane mbok transfer. Kuwi mau 3,5. 3,5. Nah, iki sing 1.500. Dadi 5 juta. 5 juta. 1.500. Iki gandeng iki 2000 susuk 500. Celuk. Kok celuk? 2000 iki gur ngombayar parkir. Kuwi mau ra wis 3,5 juta. Heeh. Kurange 1.500. Lah iya nek di 2000. Kira ya kurang 1.500 lah mung kari 500 to. Tegese 1.500 iki 1,5 juta. Lah ngomong. Yo titip 2000 sik. Terus kurangane kok piye? Engko tak kirim anu wae. Tampel. Ora tak kirimi pulsa. Mbok tampel. Tampel piye? Kuwi lho. Tampel. Wis kuwi. Karo iki nyok. Wis iki enek edit kok tak gowek sik. Dienggo biaya sementara iki engko. Wis. Aja omong-omong. Wis tenang, kuwi ngantek randang mbok transfer kurangane tak laporke. Iki kira-kira pokoke aku ki 3 dina. Heeh. Ora ngetok. Aja ngetok sik. Aja ngetok. Wong nek kowe ngetok malah dadi perkara engko. Wong wis ngaleh. Oh iya. Awakmu kira awakmu. Iki mau aku njaluk dit dikeki 200.000. Eh? Kayak 200.000. Dadi wong mati 200.000. Ora usah, ora apa-apa sementing entuk dhuwit to. Sing 100 engko kowe, sing 100 aku ditumpodo lak ya wis merdeka. Iya to? Ngono wae, ora usah repot-repot. Aku wis kadung mau mati iki mbok ojo. Sikun katok sesak. Buh, bendina entuk katok sesak. Nah, iki digowo. Kowe sing selawe wae. Selawe piye? Aku ki bumbul inisiator lho. Inisiator ki luwih akeh bagiane padake. Nah, ya wis. Alhamdulillah yo ora ketang untuk merica karo untuk. Nah. Tunggu. Truk. Piye? Alah gong golek ambulan saya ini rong entuk kok. Bro. Golek ambulan rong entuk, ambulan kanggo kabeh iki lak gek pawen ning Jakarta ambulane. Dadi ngene, Tru. Piye? Iki mau idene bojoku. Heeh. Aku ki arep ning kutho wae. Ning kutho ngopo? Kon ndelik ning kutho. Kok kuwi ndang ndelik wae? Ndang ndelik ning kutho wae timbang engko dadi masalah. Aku ki agek mikir iki. Saya hanya orang itu ambulan kok. Wongis ngalah. Orang kok orang ditambahin nih? Eh? Orang ditambahin dong? Orang tak rasa tambah apa-apa. Sementing itu pemasukan pun wae. Zaman saya sementing poin. Tenang wae ya. Sip, wae. Go. Sesuk naik korban gitu. Ya. Diulah apa-apa. Kan saya tuh jual gitu kebumbon. Ya toh. Sekarang kuwi. Bulan lagi sesuk. Sesuk kena. Sesuk jaluk. Masa ada bujukura. Ah. Wis njaluk sing karo obobo saiki. Dicarica. Heeh. Ditongseng. Dibakar. Dimasak gule. Iya. Iya dimasak gule. Warna-warna pokoke. Wis sesuk njaluk dimasakke apa? Aku tongseng wae. Tongseng. Iya. Lah kok sing bakar ora, Doyan? Bakare sithik wae, sing seneng bakar ki bojoku. Oh, ngono. Heeh. Wis tenang wae berarti pokoke engko pas hari kurban awake dhewe pesta ora. Tuku daging ora sambayar. Ora sambayar. Nggo tuku bumbu wis entuk dhuwit. Kadang nek garing ki nek ra digone iki ya cok mbedhitil ra. Lah iya. Kono wong sugih soalnya bakok garing ki. Wong kancane anu malah jane nagih utang. Nah, wis bareng-bareng nagih ki pe diduduhke tok. Jane nek diduduhke tok ki jane kene anu yo blas ra diwehi. Wis tenang wae pokoke sok korban Pesta fora. Neng kono ana wong dodol sapi iki lho. Ambil.
Kang. Kang entuk ambulan, Kang. Kang entuk ambulan. Anu wae. Kang entuk ambulan. Ngene. Piye, Kang? Pesene ambulan loro sisan. Heeh. Dadi engko siji Bagong, siji kowe. Aku ngopo? Wong akal-akalan. Ora diapa-apake. Mbok yo nek mlebu ki ngomong ngono lho. Mula kowe ngerti. Mula ngene lho, kowe iki dadi sedulurku, sing tuwa dhewe wong mbok yo sing lomo sithik sing dermawan. Aku ki mau wis arep minggat ning kutha. Delalah angkutane bocor. Terus bali rene. Midun meneh lali nek bojoku urung takjak. Ya wis rene. Ning anu ya, ora apa-apa ya. Ngapa? Sesuk tak wae rendang wis. Wenehi rendang, wenehi rendang. Aku iki mung kan adine rada kesak. Aku iki korban biyen iki ya rada anu, nelongso. Sebabe. Kan critane ngene, aku kuwi ning kono lak termasuk warga anyar. Lah, pas pendataan calon penerima korban, kuwi karo Pak RT aku lali ora kedaftar. Ning aku wis PD banget gen aku kuwi entuk jatah daging lak ngono. Lah iya. Tak tunggu nganti jam 09.00 ora teko, jam 10.00 ora teko, lah jam 11.00 ora teko aku lungguh ning emper. Terus ora teko ten bathuk wis rampung sing ngedum daging. Lah kok capo? Enek wong liwat numpak pit motor biantar banget. Teko ngarep kuwi ndelok enek plastik ireng jeglok puok ngono. Tak padani. Daging iki. Untuk daging tak buka iki, wah daging tenan. Tak go ning omah. Tak go ning omah. Aku lagi mlebu omahe didodoki. Wong ki mau, "Pak, jenengan nemu plastik ten anu ngarepan." Ngarepan apa plastik jeglok plastik ireng ngono. Mboten aku ya aku kandha mboten. Mboten masak estu mboten. Waduh, niku wari-wari ini bojo kula bar mbayeki. Akhire tak balekke meneh. Dadi ari-ari. Ari-ari wong mbayeki tak kira ki daging. Lah tujune wong tak masak. Kowe pangane tok gawe gule no mesti ya iso wae. Wong bahmu. Aja ngrembug gule. Apa? Perkara gule iki aku padu karo bojoku. Lah piye? Ya pas usum korban ngene iki. Heeh. Gule, gule babat. Lah terus bareng disuguhke aku ki tak cokot ra dadi-dadi. Lah jebul apa? Saiki tuwilan nanduk. Saiki tak takoni. Piye? Tuntunan apa sing dinteni gule? Tuntunan apa sing dinteni gule? Gule kok ngenteni iki lho. Wong nonton ku mesti ngenteni gule. Oh, bal-balan. Lah, pinter wong penontonnya. Kono 100. Lah iya. Ning asline malah wong Jawa ki panganane malah medeni lho ya. Ben tong seng, tong mbek senge dipangan lho. Enek bakso granat. Iyo to, goto mercon. Heeh. Wong Jawa ki malah hebat-hebat jane. Sekti-sekti. Sekti-sekti, mercone dibotok lho. Lah wong Sumatera kuwi malahane saya ampuh. Apa? Heh? Bisa. Apa? Ampuhe. Panane kapal selam dipangan lho. Kae empek-empek. Gendingan. Ya. Ngaturke panuwun kagem para pamirsa. Pamirsa sing wis kepareng rawuh bengi iki. Ana auditorium Sarsito Mangunkusumo RRI Surakarta, mugi sedaya tansah bakuh kukuh anggenipun ngleluri budaya Jawi. Amin. Neng ngendi nggonku goleki bot abote mung pengen ketemu najan adoh tak lakoni mung nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe teko ninggalake aku koyo sinendal atiku loh tumetes nala si pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kondo kondo sing
prasojo. Ojo gawe gelo ati, aku ora bakal gondeli. Iki engko babrase ning prau layar ning garape Slendro. Prau layar garap Slendro apik banget. Apa iya? Mega ya? Iya, prau layar iki disuwun pendengar setia RRI Surakarta Pro 4, Bapak Dalminto yang ada di Ngerduwaru Kebak Kramat. Iki mau telepon aku. Dek, aku ngrungokke radio lho, Dek, monitor kok dikirimi lagu prau layar. Lan uga Kanjeng Rusmoyo saking Pasi Pamarto Karaton Surakarta Adiningrat Wilujeng Dalu. Lan Mas Narno saking Karangasem Sroyon Jaten Wilujeng Dalu Wilujeng Lenggahan, dan juga para penonton semuanya, sukses selalu buat penjenengan, tetap sehat, semangat, sukses. Amin. Ini Kapten Obama ya rawo, mat malam iya. Kapten. Ayo. Koyong ini lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu. Ingkang ganti tinggal ae ho ya ho ya gawe gelo ati selawase. Neng gisik gembira alirap-lirap banyune setara Anglia numpak prau layar ing dina minggu ke pariwisata alon praune wis nengah yak-yuk yak banyu pinala jemu-jemu karo mesem guyu ngilangake rasa lungkra lesu adik jawe mas jebul wesore wite kelopo katon ngawe-awe rayukane pecek bali wae dene sesok-esok tumandang nyambut gawe. Penak toh? Penak. Iki ono informasi liyane. So malam Rebo. Malam Rebo ngarep lo ya. Iya. Tanggal pira kuwi? Selawe. Eh? Selawe. Nah, tanggal kalih dosa gangsal. Selangkung. Selawe iki selawe kalih dosa gangsal. Selawe ya selawe. Lah nek loro iki basane apa? Kalih. Nek limo? Gangsal. Lah iya. Ning tembung selawe kuwi nek duwe dhewe adek-adek dhewe. Ora basa. Selangkung. Nah, selangkung. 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 Kocok asine iki. Leo. Sok tanggal selawe. Heeh. Kuwi ana ketoprak panggung. Weh. Lakone. Lakone apa kuwi? Ceritane. Kuwi Joko Kendhil. Yeah. Iki genah lakon gayeng. Genah gayeng iki. Sok sing dadi Joko Kendhil. Maaf. Jokone kae. Terus kendile. Kendile iki. Lah ya ya jare aja ngono to. Lah ya Joko karo Kendhil, Joko ki wong, Kendhil ki barang. Lah ya kok aku tok padake barang. Lagi sepak kendil lagi. Eh? Kowe barang podo. Uwong. Wah iya kok nesu. Iki pola padasan. Ngene. Iki awake dhewe sing dereke Resi Gotomo.
wong kok senane ming topo apa ya? Lho jenenge resi gawane nyetopo apa ki meditasi semedi ngono kuwi kok. Lah wong sing topo apa ya nek resi kok nabuh gamelan ya ora enek. Lah topo ki malah ora topo. Topoe ngendangno malah. Lah iya. Ngene lho, mulane iki mau ki aku ki neng nguri kuwi angine kok rada semribit. Heeh. Oh. Ora pati penak kok gek jebule ana apa-apa karo Ndara Resi. Lah iya. Ya diteliki. Heeh. Nang pertapan. Heeh. Ayo.